piye? Dadi bojo nem iki dina iki meteng neh. Sampeyan golek tanggapan nek iku ya Vita meteng njaluk panjiran rene 2 jutane ya gak aku. Anakem wis 11 lho, Pak. 11 tak gawe 12 cadangane bal-balan urung ono. Mboten. Anak kok 12 sijane manak pon ternak ta kowe iki. Mboten ngoten, Mas. Wong pripun? Jeneng anak niku titipan. Titipane sapa? Ora ana wong nitipno anak sapa sing titip. Anak yo gawean wong nyatane aku prei 2 dina ya wis 3 sasi bojoku iki lho wis metenge sapa ya? Kok wis 3 sasi ndesuk tak priksano. Kowe iki jane bojo model apa ta? Lho model anyar ya Mbah kok. Lah wong bojo meteng kok ora ngrumangsani meteng karo sapa iki piye iki? Ora ana wong aku prei lagi 2 dina 7 sasi lho Bos. Preine lagi 2 dina tok ndek wingi. Engko ndang tak keloni wingi. Lho. Ndak iso no. Karek delok sesuk metune kaya kowe apa ora. Wong edan yo. Ya titipane saka ngersaning Gusti, Mas. Oh Gusti Allah. Heeh. Medun terus nitipno anak. No iki lho tak titipi ngono. Angel-angel kandhani dek mogol. Wong bocah iki lho, wong sing ora ndek anak kepengin ndek anak ya, sing ndek anak do dibuaki bento. Lah nggih aku nek tapi aku ora gelem. lho anakmu wis akeh wan. Bener rencana kan daging 2026 mundak gol. Tak dol. Kok ono ae. Dadi terus bayi ape mbok doli siji-siji. Mboten dong aku muga-muga bebarengan sesuk lah. Amin. Mas Lah Yaya ana pripun wong jeneng anak niku titipan. Alhamdulillah. Nek urung titiwan cilik, Gusti maringi berkah, Amin, ora amin. bakal iso ngandut. Tapi Iki sumpah tenan. Bos, aku dino iki gak mbok bayari lah gak masalah. Mergo nyawane anakku sing cilik dhewe. Ora percaya blas. Ora percaya blas kok ape njaluk bayarane wong wis njipuk 2 yuta lho. Iku piye? Lah ya mulane ngene lho Bos. Anane aku kondo iku taun wingi sing iki dong. Sing iki yo gak sida ngono. Maksudnya ngene lho Bos. Apa? Main ning daleme panjenengane Mas Yanto dalah Mbak Meni. Umpama aku ora mbok bayari lah gak masalah. Mergo aku utang nyawa. Perkarane napa? Nalika kula nyuwun yatra sing enek mok daleme Mas Yanto karo Mbak Meni 2 juta kurangane 14 juta iko. Terus kowe takon marang nggone Pak Bayan. Pak Bayan sik mboten nonton delalah teng daleme Mbak Meni Mas Yanto digolek-golekno utang nyawa tanpa ana dhuwit 2 juta. Anakku menawa ijah gondrong ning jero wetenge bojoku. Menawa sesuk lahir brengosen wis. Nggih bersyukur banget. 10 tahun. Alhamdulillah. Nggih. Mulane awak dhewe iku seneng ati le. Alhamdulillah. Tambah dulur akeh, ndok londo, pinanggihan malih ana daleme panjenenganipun Masta. Kanthi linambaran duwe gawe kang kaya ngeten iki. Mulane awal pengalaman itu kan iso dadi guru, Mas. Nggih. Biyen nalika nang kene awak dhewe kahanane kaya ngono. Alhamdulillah saiki kaya ngeten. Mulane aku pangling, Bos. Mulane mang aku ngarep kandha muga-muga sesuk titipane Allah bareng-bareng. Amin. Yang namanya anak itu jarene padha karo oyot. Oh ngoten. Mulane Mas donga ndang gagenan duwe anak. Oyote iki anak, wite iki wong lanang, godhonge wong wedok. Tegese Rumah tangga iki akan kokoh. Ngoten lho. Dadi nek wis duweni anak, rumah tanggane tetep kokoh, Mas. mergo anak iki pindane kaya Oyot. Tak dongakno muga-muga wong lanang pindane kaya uwit. Wong wedok pindane kaya Godhong. Oyote kuat, wite gedhe, godhonge ngrembaka subur. cara kasarane ora bakal pegatan. Ya iya ta. ora gampang pegatan. Iya, wong omah-omah iki patokane ning anak, anggere duwe anak insyaallah ora bakal pegatan. Anake sampean pira? Loro. Iya, Lah nggih, aku tak takon anake sampean pinten? loro. Kalih bojo pisanan. Lah sing kalih bojo kedua Loro. Keblat. nek sakniki kan dereng. Nah, anake sampean kan wis 4. Jarene anak pindone kaya Oyot. lah kok sampean pegatan. Oyote mok papat tok. Kene-kene ora ana akar tunggange kok. Mulane kaya aku 12 grendep ora ngadah roboh kaya wit kelapa.
Kowe gedang kok. Ayo, sampean dhewe sing kandha lho ya. Paribasan iku gak kanggo. Ora kanggo, Bos. Sing kebangetan ki ora oyote Mas, ora wite. Lah sing kebangetan wite kokoh, oyote kuat. Kebangetan godhonge. Dipangan ungker ngono maksudnya. Lah nek ngono ungkere jupuken gorengan. Ungkere iki lho nek iso ki ndang gagenan dijupuki. Aja, Bos. Lah terus Ungkere kon gawa godhong ae. Wis entek godhonge dipangan ungker bendina. Sesuk ungkere klenger dhewe kewarken. ya muga-muga sing iki aja dipangan ungker. Gak ngarah wong iki jeh pupus. Lho, ora apa-apa. Lho sampean lho, nadyan to paribasane godhonge sampean dipangan ungker, pangan wereng nganti entek. Ning panggah ora iso ngentekno godhonge sampean. Merga apa? Perkarane. Sampean iki umpama witno wit jati. Wit. Oh iya, wit jati kuwi regane larang, pindane kaya regane mas-masan. Masuk. Nadyan godhonge entek ya bakal semi meneh. Semi meneh. Iya wong Tapi nek godhong iki gak ngarah entek, Bos. perkarane Lah iki lagi remik-remik sing mangan sapa? ning pancen wit jati Mas. Wit jati ngono lho. Godhong entek lah ya ancen wite Panggah. regane Godhong larang. entek iki wit jati ora mesti. Lah kok ora mesti. Godhong entek wite ketok kokoh tengah growong. Ora iso nek Ora iki. iso. Kandhane krowok. Wit jati. Wit Lah nek kaya bapakmu ngono wit apa? pring muloh nek aku. Lah kok iso? Kowe toke walus. Tengah nglontoning sekali tinggo gawe gedhek ora kena tinggo nginceng. Oke, Mas Tom matur suwun. Nggih, sehat Mugi selalu, pikantuk Mas Jaya. kanugrahan. Amin. Berkah kangge dulur-dulur kula Nggih. londo kabeh. Wong sesuk nimbale ya nok nggone ngiri wae kanugrahan Pasto. Ya nek rene ya ngiri ya, Bos. Kowe nek kok kene ya terus nganan no. Maksudnya iki ngiri sendang mulya loh pring muloh. Oh, sendang mulya. Ngiri le sendang mulya. Iya nek nganan nduk londong. Nggih, tur suwun aturana pasugata Mas Nggih. kalih angrenggani para tamu undangan ingkang sampun rawuh Ngaten, wonten nggih. sasana pinaraan. Konjuk Amin. kagem sedaya tamu undangan ingkang sampun rawuh ugi katemben rawuh sugeng rawuh. Kula aturi tetembangan ngersake campur sari napa dangdut Bapak Ibu? Iki lho Ibu Mas aku ape nyawe. Ape balik buah. Nggih, diaturi campur sarinan sing kawa pinuk. Apa Mas? Diaturi lagu sing modern. masuk. Diaturi Puspita Nala. Nggih. Sumangga. Adik ben panggunge mosok nang kene nang kono ya. Teng mriku. Jah cilik kok. Rodok ae. miring. Panggunge Panggunge cilik. lah jek balita iki kan wis gerangan. Iki gedhen wis. Walian karo bojom. Lah kok ngono. Nek ben panggunge cilik bojom gerangan, saiki panggunge gerangan bojom cilik. Nggih, spesial konjuk kagem Bu Menik. Ya wis ben anjen laku jantrane ngurip kok. Nggih. Wit jati yo. Jati, regane larang. Matoh pring muloh. Puspita Nala monggo ya. Lho musike ning ndi? Kono, Oh ning kono. jero omah. Oh alah musike ning kamar iku mang. WM Audio. Wanatya ayu utama nambyar arome kusumo nala lang branto angguka sengsemen nolo asam muler pahit mati lindir-lindiran sliramu dasar lan cekune agawe rasa tresnaku
andang kau tahu rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tubuh tanono liya mung sira selain hatiku andang kau tahu. Terima kasih ya. Rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tubuh tanono liya mung sira. Sing tak senengi ya mengital. Tak inget kok dewan niku kan ora ngopeni tamune ngopeni kipasane ngene. Aku gak alah ya Allah Gusti. Nggih sampun nggih lakone minta tambah satu lagu Dek Mogol dari segenap Barokin 50.000 kabeh. Apa-apa. Iki karek sisane 10.000-an. Alah ya Allah. Oke, dikasih lagu apa ini? Iya aku tak rono. Tali kotang. Dek piye wis tak kotangi taline do pedhot. Tali kotang spesial. Lah iya. Di request ibunya. Ono karek 5.000-an sing 50-an wis dikekno Rokim jarene. Tali kotang monggo. Ana wedoke monggo ya. Kotang. Tambah wedok sapa ya sing iso ya? Tali kotang, sapa sing iso nyanyi tali kotang? Nek gak iso tak tukokno BH. Nggih tali kotang. Tali kotang, lho sakmene tali kotang 5.000-an nonton piye? Ya wis tali kotang. Bos, ana tali kotang regane 5.000, Bos. Siap yo. Ayo tolong joget yo. Heka. Lagi terus yo.
kasih semuanya. Ngaten nggih, monggo ngalajengaken lampahan matur sembah suwun.